Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Loro kok nangis. Bapak kuwi loro wis tak ajab ndang mati. Ki lambemu elek to kok ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning oke-oke racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjungi kong gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak. Butuh dikormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora tak omong aku tak matur sik. Mripate kecap, kecip kula takoni butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhake iso nang sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wae do ora gelem do kon gula wentah wae ora gelem ora do ngelingi jaman cilik untung isi enten kula. Iya Bagong, lah bapakmu apa ora mbok goleke jamu? Mboten lho, ora mbok goleke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus nganti bingung kula niki saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangi sing ngamben iku awake entek tek wetenge sing maune blegendonge dadi entek iga-igane ketok sing lemu mung kari ndase jan usah nanti tata krama tenan meneng kok mbane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi ngaten niku lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Oh iya lali aku lali nek matur ning ngarepe ratu sawijining dina kula gareng kalau Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kirik. Bol watuk bapak. Arep tagusah kok suarane nek ngamben. Wah ayo wis genane bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kakek sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udud. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuh terus dawuh kalih kula kalih Petruk kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono wonten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sagoh, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng Re Petruk niku masrahke tenaga kanggo mbantu bapakne ra gelem ming doting cemime niku. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkat ning negara Ngamarta. Iya. Terus
Lah ngapa Pak Negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 500 ana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Mboten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma mriku wonten suka lilaning penggalih, ngemuti. Bila sampun marah mbah makaping-kaping bapak mriku bantu dateng para Pandhawa. Momong dateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa lima cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi Negara Ngamarta. Terus apa gunane kula kedian nglesot teng Negara Ngamarta meng butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma. Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan sang Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampean rasa nyebut kula ponokawan, sampean rasa nyebut kula kula menika batur sampean, kula ora arep manggon sabet sapon Negara Ngamarta. Titik. Stop pikir wae, Gong. Wis. Nek kowe ora melu Ndara Pandhawa kuwi kowe arep mangan seko sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Woi wonge jiri kok, Tru. Woi wonge ketergantungan. Woi uripmu tergantung karo Pandhawa. Yo nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa wis ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik iki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balike. Warkosa terus wis tak dole. Ndak nebus aku. Ya pokoke takon ngikhlaske. Ya tegese kira kon sekuwen. Ya men. Ya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula janjane matur enten iki. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya unarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Kula sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebab e ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Njodhi Pati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe iki wer. Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelake sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kadha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampean krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane
Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu, sampean putrane Ndara Kunti sing jeneng adiku alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong, sampean entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Saman kok ya ora ngeleke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan mengga? Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iki malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu iki piye to, Kos? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondeli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya, ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongane mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun gak cerita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman Pegebluk bisane Waluya yen to tinombalan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung sedewa sing ora matuk, sedewa sing ora cocok. Tumuli sedewa didukani dening Bendara Munjodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Kamarta. Waduh. Berarti niki pusaka pustaka Jamus Klima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang, Bagong. Wah, wis tru. Yo, mule karo mampir golek bandoso. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arene ndi meneh parane. Yo, engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ampun lho. Sampeyan kok ya nuwun pamun ten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada dateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pamun ten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra waloka tegese netra batin lahir tok ning netra batin diwengake utawa permana jati wonten nika merga jaman saiki akeh sing marajal saka sela-selane garu ketoke kanca ning dadi mungsuh ketoke sedulur ning tegel karo kancane menika nuwun sampunten menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Klima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya iya iya.
iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakan ing para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik. Hah? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ming turta iki kok kualik pemekraja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat, brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparengke, urung ana bukti kok wis diparengke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang parengke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Maning jajalanat iblis larat gugu arepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Hm? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Hm? Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmawangsa kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino ora sidemu. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsa. Ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane mungsuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken dan sun Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tua kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Hm? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara ku jajane ora sambok goleke tampa. Ning wis ben enten ana wayane wong sakala tumedhake Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Dra. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleke tampa kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Hm? Nek kowe wani ndakwa Yai Prabu Ndarawati panjalmane musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja waton iso muwes lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tau ndang, ha. Tau ndang ana kowe lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kowe nek atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe naik dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi.
Ora ngerti Bagong nek nesu kowe. Kowe nyembranani aku iku nek bapakku arep modar. Bapakku antri tekan ing pati, anggep apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Loh, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben lah. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar terus. Teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye? Ki engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong ya anggrek nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora ning papan wong neter kadhe dayan. Babo, babo, babo ro. Ayo. Kowe arep ngopo kowe saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayang para Pandhawa. Kena mbayang Pustaka Jamus Klimastada marang karang kadhepen go tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumber ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan Pustaka Jamus Klimastada ning Darawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu. Apa grandang nengkono? Ayo.